Betari Sri iki lagi lenggah neng taman. Waduh teh, aku nginjen wae tenan yakin ngene wae aku teh. Kira tumpeng-pengan kabeh. Nganggo apa? Manut. Kedep tesma ora cocok. Ora cocok. Selendang biru kok nggo gelut ora. Kanca-kanca kata yuk guys. Selatan. Ini selatan dah. Keluar jangan gimana gelora. Oh iya. Sekap sekrep. Ini wangsuk mono mangadilun weh. Ono sasmintan ingsun jagat Dewa Bathara. Patih wonten timbalan ing Adawu diweji. Raharja sak pisowanmu ana ing ngarsaning ingsun Patih. Sapa kowe jenenge? Nggih, Rumeksa Praja. Rumeksa Praja. Tansah pinaning kawidadan ing sami kula sowanipun ingkang abdi kepatihan. Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Gusti kula Sanata Prabu Pathokol Baworsari wonten ing negari Giri Kadasar diweji. Heeh, tak tampa. Gawe gedhening atine ingsun ora liwat pangestuku tampanana Patih Rumeksa Praja. Kapundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Baron Sekeber. Wonten timbalaning Adawu menapa diweji. Miji dating abdi pun Baron Sekeber. Prayogakno nggonmu ngadhep ya. Lakumu ora nemu alangan sewiji apa-apa to. Ih tansah pinaning kawidadan. Nering sambi kala sowan kula tebih saking ngrubeda diweji. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ngersa paduka diweji Prabu Pathokol Baworsari. Heeh tak tampa. Gawe gedene atine ingsun ora liwat pangestuku tampanana ya. Nggih, ngestoaken dawuh. Lan tatanen para kawula kang padha gantung seba panjenengane ingsun nedya mbabarake wigatining pasewakan ing titi kelungguhan dina iki. Nun. Aja ingkang padha saur manuk ya. Inggih ngestoaken dawuh. Merga ndak ngganggu lehku bakal rembugan karo Patih Rumeksa Praja. Nun inggih ngestoaken dawuh paduka diweji. Menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Patih wonten timbalan sinuwun. Kaget atimu tak timbali wektu dina iki. Persasat kadidinirun salomba pinanjering alun-alun katemping samirana. Kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten timbalan paduka Gusti kula Sang Prabu Pathokol Baworsari tebih saking raos kemarasan. Nadyan menika dinten sanes dinten pasewakan agung ing sabenipun dipun wontenaken kepareng kula cemadhong dawuh. Menggah menapa to sababipun dene paduka Gusti kula Sang Prabu Pathokol Baworsari kepareng miji dhateng abdipun Patih Rumeksa Praja. Kowe ngerti? Nggih dereng. Lah ya urung tak omongke kok. Nggih. Nenekku dadi ratu ana ing Giri Kadasar kuwi saka itunganmu wis pirang taun utawa nek upama urung mlebu taun pirang sasi teh? Kula kinten upamiya kirang inggih namung sekedhik, upamiya langkung inggih namung sekedhik. Sampun setengah warsa kelenggan sak mangke menika diweji. Setengah taun nggih kasinggihan mekaten. Kowe ngerti undak-undakane negara Giri Kadasar saploke ingsun ingkang ngasta bawat peperintahan negara Giri Pradasar. Sanget boten nginten. Nuwun sewu, nadyan paduka Gusti kula Prabu Pathokol Baworsari menika wujudipun kados mekaten nanging jebul oasis mangreh dhateng tata ragiting negari Giri Kadasar kula gumun.
ing atasipun nembe setengah warsa kemawon indakanipun praja menika ngedapi-dapi para kawula sami rukun tentrem jenjem anggenipun sami lenggah utawi mapan wonten negari nggih kadasar sumrambah para among tani sami bombong manahipun kawula saknggih kadasar awit tetukulan ingkang tuwuh wonten ing praja nggih kadasar tumpuk matikel-tikel langkung sae tinimbang warsa ingkang sampun kepengker diweji menika kinarya pratandha bilih paduka Gusti kula Prabu Pathokol Bawarsari menika wasis anggenipun pranata dhateng para kawula pinter ulah anggen paduka tansah minangka dadi pengayomanipun para kawula sak negari nggih kadasar Gusti kowe tak kandhani ya inggih sing jeneng ratu ki wong kang sinampinan pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan praja ki ning pundhake Nalendra mekaten sinuwun nek ratu ki beda karo kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate utawa uripe kuwi kawula mekaten apa to sababe dene ingsun lenggah minangka dadi Narendra ning nggih kadasar kok dadi negarane kok ayem tentrem tentrem ora ana rubeda sewiji apa merga aku nindakake pemerintahan kanthi pambegan dana siasat sama beda dana denda werdinipun menapa kowe walah ora dong to kowe inggih dereng ngertos sinuwun sama beda denda kuwi tegese ora bedak-bedake nadyan kuwi sedulurku nadyan kuwi wong tuaku nadyan kuwi kulawargaku nek pancen luput tumraping negara tak patrapi pidana sak bobot keluputane nadyan wong liyan kebrayan ning nek pancen kuwi labuh tumraping negara tak paringi kanugrahan jumbuh karo lelabuhane kang kanthi kaya mengkono inggih kuwi ora bakal dadi kawula mesti padha percaya karo pemerintahaning Prabu Pathokol Bawarsari inggih sinuwun menika sae nah di samping itu kejawi saking menika aku le basa Jawa rong suwe pate inggih saploke dadi ratu nang nggih kadasar iki aku lagi latihan basa Jawa kejaba saka kuwi kowe ya aja nganti terus ngegungke le minangka dadi patih ngelingono lemu dadi patih kuwi merga kowe dipilih karo para kawula ha to inggih ora kok aku sing maringi derajat pangkat kuwi ora ning merga akeh kawula sing tresna karo kowe terus kowe do dipilih dadi patih nah ngrumangsanana nek lehmu dadi patih ki saka swaraning para kawula mula kawula tresnanana ngestakaken dawuh sinuwun menapa dawuh paduka badhe kelestakaken nek nganti kowe lali karo sing dadekke kowe wo derajat pangkatmu ki mung mampir ta omongi inggih derajat pangkat kelungguhan kuwi mung mampir tok sesuk bakale koncatan merga kowe lali karo kahanan biyen-biyene mekaten sinuwun semono uga kowe sekeber inggih kowe ya aja sak penake dhewe karo para kawula ngelingono lemu dadi tumenggungke merga kowe mbiyen dicoblos karo para kawula ya ora inggih menapa dawuh panjenengan badhe kula estakaken nindakno pakarti sing adil tresna karo para kawula dadi tali tumraping para kawula dasih tegesipun dados tali menika kados pundi lho kowe sing kudu iso ngrukunke para kawula kudu sing iso ngerangkani karo para kawula ora sak kepenake dhewe derajat pangkat ki ora kena nggo sombong ngono kelungguhan ki ora kena nggo pamer merga kuwi mung kadonyan sesuk kala mangsane mesti bakal ilang saka awakmu kabeh kuwi nek kadonyan kok tok gongke wah tenan kowe kualat karo kadonyan ngrekoso inggih menapa ing sampun dados dawuh paduka badhe klestakaken diweji lan kowe tak kandhani inggih aku ngangkat para narapraja minangka dadi sentana kiwa tengenku kuwi kabeh kudu jujur kudu adil
Inggih ngestakaken dawuh. Mula kowe dadi mripate Prabu Patokol Bawarsari setitekno nek nganti eneng pengpunggawa sentanaku sing ora jujur sing seneng daksya karo masyarakat kowe matura aku langsung tanpa ana alasan apapun tak pecat. Oh inggih tak lereni ora ana gunane aku ngingu karo Narapraja sing kaya ngono kuwi mergane mesti ngembet marang peperintahaning wang. Inggih. Ngerti ta kowe? Ngertos. Ora peduli tumenggong, ora peduli apa wae nek pancen gawe kucem negara inggih kadasar dadi srana kawulaku do ngrasani marang panjenengan ingsun laporno karo aku. Inggih ngestakaken dawuh. Mesti bakal tak lereni le dadi Narapraja. Inggih. Menapa sampun dados dawuh paduka badhe kula estakaken Gusti. Bener. Mula negaraku tak gawe tentrem kaya ngene iki mergane aku ke gandrung karo katentreman tresna karo karukunan. Inggih sinuwun. Nah, apa to sababe kowe tak lumpukke bengi anu dina iki? Inggih. Merga ana sing bakal tak rembug karo kowe, aku njaluk penemumu teh. Bima pemanggih bab menapa diweji? Ya apa sing bakal tak kandhakake iki? Nun ngestakaken dawuh. Maju rada nyaket kene. Men cetha nggonmu bakal nampa pengendikan ingsun. Nggih ngestakaken dawuh. Tumenggung kowe rada nyaket kene. Mbok menawa kowe duwe penemu entuk tak aturake bebas mengutarakan pendapat. Oh inggih ngestakaken dawuh. Maju kepareng radi ming sekanding kula sowan. Ya, maju teh. Ate wonten timbalan sinuwun. Suweku nggonku dadi ratu ning nggiri kadasar kene. Nadyan derajat pangkat wis kecekel dening Prabu Patokol Bawarsari. Kamukten wis ora kurang, aku wis dadi ratu. Inggih. Bondo negara nggiri kadasar kene nek digelar ki sak alun-alun wae ora cukup. Mekaten sinuwun. Ning rasaku kok isih kaya godhang ya, Teh. Rasaku kok kaya kurang genep nggonku dadi ratu. Menapa ingkang tansih kirang diweji menawi kula aturi paring dawuh mangke kula ingkang badhe ngupadi kinarya kabagyaning Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari nadyan kadhawan mlampahi ing tebih beto barang ngawrat saha minggah gunung njegur sagara kula mboten badhe wantun nyelaki dhateng dawuh paduka Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Heeh, pancen kowe iki setya bekti karo aku. Inggih. Ning ora perkara kok barang, ora perkara kok apa-apa. Sing jeneng ratu ki rak kudu nyanding prameswari to, Tre? Nyanding prameswari. Saora-orane nek lenggah dampar keprabon ning negeri kadasar kuwi metu ditabuhi, digameli. Kuwi gandeng prameswari ki kaya-kaya wis pas, kaya-kaya wis cocok, kaya-kaya wis trep. Menawi ngaten menapa Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari menika kepengin sanget garwa satunggiling putri. Upami mekaten kula aturi paring dawuh, putri saking pundi kula ingkang sagah mboyongaken katur paduka Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Sampun malih nadyan drajating titah semantah upami widodari kedah tumurun kula ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan Dewaji. Ora wis. Ora pengen sing ayu-ayu aku. Inggih. Sing sak madya wae. Sak mboten-mbotenipun menawi prameswari menika nggih kedah ayu. Jane ya pengine ngono, ning kok nek malah kepencut karo kowe. Ora malah ngrekoso ta aku. Bagus kowe mbangane Prabu Patokol Bawarsari. Mengko nek lenggah dampar jajari karo aku, terus kowe lirak-lirik karo prameswariku. Suwe ning suwe terus do seneng-senengan. Artinya aku modar dadakan. Mboten sinuwun kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Dudu teh, dudu putri. Dudu putra Nalendra, dudu widodari. Ning kowe tak kandhani ya. Sejatine negaraku iki kok katon gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Kuwi merga kowe ngerti ora? Sawetara wektu kepungkur tanpa kanthi kanyana-nyana
negara inggih kadasar kuwi karawan dewaning buga. Dewaning buga. Dewaning buga menika sinten? Bathara Sega. Patih goblok. Kula dereng ngertos saestu Diweji. Dewaning buga kuwi Bathari Sri sing lenggah ana ing negara Giri Kadasar. Mongko kuwi widodari. Inggih. Sejatine aku ya urung tau weruh Bathari Sri iki bentuke kaya ngapa, wujude kaya ngapa. Nah, sawijining dina, inggih. Aku nginjen nang taman. Bathari Sri lagi ngetok. Wah, teh jan asli kowe nek ngerti. Inggih. Citrane Bathari Sri iki ora apa, ora aku sak suwene urip ana ing alam padang, weruh wong wedok ki ora kaya Bathari Sri, ayune minta ampun. Mekaten Diweji. Nganggo jarek, inggih. Nganggo kebaya biru. Dleret kuning kaya kalungan ula sawa, inggih. Bathari Sri iki lagi lenggah nang taman. Waduh teh, aku nginjen wae tenan yakin ngene kok aku teh. Ngeten tegesipun gandrung ngono lho. Inggih. Inggih Diweji. Tenan wah edan. Lah saknalika tanpa tak sadari, inggih. Aku kapan nduk bedoreng katresnan. Neng piye lek arep nglamar Bathari Sri wong dheweke iki ora tau ngetok. Ngetok ming pendak bengi mongko kudu papan sing sepo sepi sepen lelenggahan neng taman negara Giri Kadasar. Aku wis budidaya nalika Bathari Sri tengah wengi ledenge lenggah nyawang Sang Hyang Candra, aku mbuka korining taman. Lagi arep noleh nyawang Bathari Sri wis maklap ilang tak kedhepake. Inggih. Aku mengarep kandhane aku kuwi seneng, aku ki tresna Bathari Sri lenggah nang Giri Kadasar mriki kemawon panjenengan kula wengku garwa. Tegese aku gawe tentrem utawa gawe gemah ripahe negaraku srana aku ndhaup dewaning buga ya kuwi Bathari Sri. Mekaten Diweji. Lah aku njaluk penemumu teh. Kira-kira inggih. Nek aku jejer Bathari Sri iki kira-kira wangun apa ora? Waduh. Mesti kemawon wangun persasat diwaning asmara tumurun wonten ing jagat. Tan Prabita Bathara Kumaja lan Kumalaratih lenggah wonten ing dampar. Wah, lambemu. Kaya ngene kok Kumajaya kowe arep njunjung derajate ratu ning kecelik kowe. Nek Kumaratihe pancen pas Bathari Sri, nek aku ki Kuma Wurung. Oh nggih. Mekaten Diweji nanging sajaipun pas. Nek le pas ki pas, ora pas mesti pas, yakin kowe. Nggih. Ning carane nembung Bathari Sri kuwi lho, aku bingung. Bingung pikirku. Mongko tansaya suwe nek tak kipatke katresnan iki kok saya gedhe. Ana tetembangan linalitan bisa lali son lelipur saya bronto katon wae sak solahe gembiligong wae tawang dalan jetan golek indika ngono kae lho Tre. Inggih. Aku wis sing tak rasake ning atiku pancen ngono kuwi. Mekaten Diweji. Iya. Mula iki apike kepiye apa aku dadak sowan ning Kayuwangan matur Sang Hyang Bathara Guru. Inggih. Ha ning iki minggu apa guru yang mlebu mulang nek yaene iki? Bathara Guru menika Sang Hyang Manikmaya. Lah iya. Kepareng apa ora? Nek kepareng ya terus takon nyasmitani karo Bathari Sri, nek aku tresna karo Bathari Sri. Nek ora ya ora masalah. Aku ki wong ora tau patah hati ya, Nggih. Nek Bathari Sri ora gelem ya wis terserahlah sak olehe pokoke wedok ngono wae. Lah kok lajeng nekat kados mekaten. Lah selak kepengin duwe prameswari. Menawi cara kula gegayuhan menika kedah kasembadan Diweji. Menawi boten kasembadan sak mangkenipun boten badhe sae kedadosanipun. Malah langkung mrayogi ndika Gusti kula Sang Prabu Pathokol Bawursari menawi perlu minggah wonten ing Kayuwangan.
nyuwun dipalilahipun Sang Hyang Bathara Guru supados saged amangku garwa inggih menika pun pukulun Bathari Sri ingkang sakmangke nedheng lenggah wonten ing negari Giri Kadasar mriki diweji. Ngono ya Teh? Inggih. Munggah kayangan kasinggihan mekaten. Ya wis. Nek ngono tukokno tiket montor mabur aku. Badhe tindak dateng pundi? Kayangan ki ra dhuwur to? Inggih. Ha nek ora numpak pesawat arep numpak apa? Kedahipun panjenengan Raga Sukma, nglala Sukma. Menawi paduka Gusti kula menika sowan dhateng ngersanipun para dewa, monggo kanthi abadan wadak menika mangke badhe nampi soting para Jawata lan badhe nampi dukaning para dewa. Waduh. Repot kuwi nek dadak Raga Sukma. Menawa Gusti mboten saged. Engko nek ya iso ki iso, nek sukmane ra mulih modar. Inggih mekaten Dewaji. Wah, berat arep sowan dewa kok kangelan. Ning nek badan wadak aku didukani karo para dewa. Inggih mekaten. Wis ngene wae Teh. Kalah cacak menang cecak. Pokoke kalah cacak menang cacak aku arep sowan ning kayangan nembung karo para dewa, Bathari Sri arep tak wengku. Menawi para dewa mboten maringaken nekat wae nekatipun ngraboso kayangan digawe sungsang bawana balik. Apa ora ngerti kadegdayaning Prabu Patokol Bawarsari. Nek mungsuh dewa ora ngeparengake Bathari Sri dadi garwaning Patokol Bawarsari. Wah, rawe rantas malang tak putung. Aku saguh ngraboso negara utawa kayangan Suralaya Teh. Pate wonten dawuh sinuwun. Ana dayah ning kok tak sawang-sawang sandangane Nalendra. Inggih. Aku kok kaya wis rawung suwe ya Teh. Sinten? Dayah iki kok kaya kancaku mbiyen ning wis modar. Menapa sampun pecah? Wis dipendhem. Mbok menawa iki madha rupa. Saenipun dipun timbali menapa sedyanipun Nalendra menika. Kisana aja krira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh gladi wanuh gulang tepang. Nek pancen sampeyan Nalendra sapa jejuluke lan ngendi negarane Kisana? Wih adalah songgol duwel telih pitik menol-menol. Yen sampeyan takon karo aku ditepungake Nalendra ngloji Tengara. Oh, ngloji Tengara. Iya. Sapa jenengamu? Prabu Tong Srot. Ya Prabu Belgeduel Beh. Wah. Prabu Belgeduel Beh Teh. Inggih sinuwun. Apa aku adu arep karo Nalendra ing Giri Kadasar jejuluke Prabu Patokol Bawarsari. Betul. Ingsun Prabu Patokol Bawarsari. Ngati-ati nek ngucap Patokol ya aja kualik. Engko tak dadi pakon Pak Patokol. Prabu Patokol Bawarsari. Heeh. Aku sing lenggahe negara Giri Kadasar. Kuwi gatene apa kowe Prabu Bel? Gandeng wis tekan mapan kene sedyaku mung kepengin sak pejagong karo Prabu Patokol Bawarsari. Ha iki wis jagongan. Terus karepmu arep ngopo? Prabu Patokol Bawarsari. Piye Prabu Belgeduel Beh? Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna jarene nek negara Giri Kadasar kuwi kerawuhan Sang Hyang Bathari Sri. Coba pitakonku iki wangsul ana ingkang kanthi pertitis bener apa ora Bathari Sri lenggah ana ing negara Giri Kadasar kene Prabu Patokol Bawarsari. Apa sing tok kandhake pancen ora luput Prabu Belgeduel Beh. Wis ana sesasi iki Sang Hyang Bathari Sri lenggah ana ing negara Giri Kadasar diderekake penyanyi Sony Jos.
nganggo penyanyi dhewe Ding dhewe lenggah neng taman negara ing Girika Dasar Bathari Sri kuwi lah yen ngono cocok apa sing dadi sediaku tekan negara ing Girika Dasar kene sebabnya apa kok kowe ngendika cocok kaya ngono mergo tak kandhani ya Sira Prabu Patokol Bawarsari aku kuwi nganti kedarang-darang ketayalan nganti tekan negara Girika Dasar kuwi mergo rasaku gandrung-gandrung karo Bathari Sri sepisan Bathari Sri tak suwun lenggah ning negara ing Loji Tengara ingkang ngangka loro Bathari Sri nek bisa bakal pinengku garwa dening Prabu Kedhuelbeh lenggah ana ing negara Loji Tengara mula aku ketayalan tekan negara ing Girika Dasar kene kang wigati bakal nyuwun kundure Bathari Sri lenggah ana ing Loji Tengara wis sediaku ming kuwi wae nek pancen keparengake lan kowe maringake Bathari Sri aku ngaturake panuwun dene ora apa kira-kira negara Girika Dasar kuwi sembodo napaki kridane Senopati saka negara ing Loji Tengara weh lha iki teh wonten dawuh tata-tata lho ana masalah iki inggih mergo iki padha karepe karo aku sedianipun arep nggawa bali Bathari Sri arep kon lenggah ning Loji Tengara gedene arep dipek bojo kedahipun sinuwun saged paring pangandikan supados samukawisipun sampun ngantos dados dardeh ingkang bagus sae sedayanipun ya tak rembuke sing apik-apik teh ngestakaken dawuh Prabu Kedhuelbeh ana apa sinuwun Prabu Patokol Bawarsari ngene ya Bathari Sri lenggah ning negara Girika Dasar kuwi kok ora saka karepe aku mboyong Bathari Sri bebujuk Bathari Sri kaya lenggah ning Girika Dasar kuwi babar pisan ora ning mergo saka karepe dhewe karepe kersaning Bathari Sri pribadi sing kepengin lenggah ana ing Girika Dasar kene dadi nek upama kowe arep njaluk Bathari Sri kuwi sing wigati ora kok rembugan karo aku ning rembugano karo Bathari Sri dhewe kersa apa ora bakal lenggah dampar utawa lenggah ning Loji Tengara momong karo piyayi kawula sak Loji Tengara lan dadi garwamu kuwi kersa apa ora nek Bathari Sri kersa monggo ning nek ora aja dijiat aja dipeksa yen Bathari Sri ora kersa lenggah mesti bakal tak jiat tak rudo paripeksa supaya kersa lenggah ning Loji Tengara nek kowe arep rudo paripeksa karo Bathari Sri iki perkarane ora Bathari Sri karo sampeyan ning perkarane sampeyan karo Prabu Patokol Bawarsari mergo aku sing lenggah dampar ning Girika Dasar lho yen ngono padha karo Prabu Patokol Bawarsari kuwi gondeli Bathari Sri enggak cetha tak gondeli aku ya wis kebacut sayang aku ya wis kebacut tresna iki mau lagi arep tak rembug karo Patih rumeksa praja nggonku bakal iso dhaup karo Bathari Sri iki carane piye mergo dheweke iki widodari cat katon cat ora sok ketok sok ora ngono kok kowe teko-teko kok arep nglamar Bathari Sri iki ketemu pirang perkara tak takoni adoh-adoh saka Loji Tengara tekan kene mung arep nglamar Bathari Sri mongko nang kene wis ana calon mantene lho calon mantene iki apa Bathari Sri gelem karo kowe lho urung ning ra engko bakal tak kon gelem nek wonge ora gelem piyayine ora gelem dhaup karo kowe lho wong wedok wis ora kekuatane to candak sikep rudo paripeksa ora beres wah ku jenenge dudu watake ngratu wis ben awur-awuran sak karepku kok ngopo iki negaraku kok wose Bathari Sri tak jaluk ora entuk dong ora we ora entuk calon garwaku calon bojoku aku calon guru lakine wis ora iso rasa sok ngimpi kowe rasa sok ngimpi cebol gaya wulan utang etung lintang cecak nguntal setelika ora bakal klakon kowe gaya Bathari Sri Bathari Sri wis genah wis ning negara Girika Dasar cecok nek sing dipilih ki aku nek sing dipilih kowe Bathari Sri mesti lenggah ning Loji Tengara Bathari Sri teko dhewe ning negara Girika Dasar ki cetha nek panjenengane iki pancen pasrah bongkokan karo aku ngono saiki mulai kono mulai wadya balamu jak mulai aku mau nek kon gelut bengi iki males lagian kono mulai kono
senopati negaramu jak mulih kabeh rasah ngisruh nang kene nek kowe wani mreka-reka nang kene mungsuhmu dudu sapa-sapa ning Prabu Patokol Baworsari wis nek kowe dikon mulih ra gelem ya nuwun sewu kowe ngejak piye aku manut Prabu Belgedwelbeh Jaja muntaplir kretap duka yayasinipe netra kocak mundarandir hidup nyomangolon saka wadanane rombaranang dalah yen ngono pancen cetha Bathari Sri dikukuhi dening Prabu Patokol Baworsari saiki ngene kowe karo aku padha ratune nek pancen kira-kira kowe iso ngalahke Prabu Belgedwelbeh Bathari Sri PN wengku nang garwa ning semono go nek nganti kowe kalah karo Prabu Belgedwelbeh negaramu tak bedah kowe tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu kaleboke pakunjaran Bathari Sri dadi garwaning Prabu Belgedwelbeh. Weh lah gawe sayembara ta kowe. Iya padake aku wedi karo kowe. Rumangsame dumeh dedeke dhuwur kowe, gagah kowe aku mung semene dikira aku wedi karo kowe. Oh, ora bakal wedi Prabu Belgedwelbeh. Tresna kuwi abot, tresna kuwi kaya wong nyangga bumi. Wis kebacut aku tresna karo Bathari Sri nek pancen Bathari Sri tok jaluk tak totoi nganggo muncrating getih oncating sukmaning Patokol Baworsari bagus ngendi papane wong neter kadigdayan kowe apa aku sing tekaning pati metu njaba ayo nang alon-alon nek perlu ditonton wong sak ngiri kadasar ndak do sanksi karo kadigdayaning Prabu Patokol Baworsari ayo metu Jawa tak teter kadidemu ayo gak metu ra kok omong ayo guys metu kono gak tak tututi iya sinuwun sampun paduka inggih mapakaken Prabu Belgedwelbeh ingkang Adipatih Rumangsa Praja sagu napake kridhanipun Prabu Belgedwelbeh aja ndak dikira aku jireh mekaten tak pethoke dhewe oh inggih ngestakaken dawuh nek ana prajurite sapa kuwi jenenge mau Belgedwelbeh melu-melu perkara iki kewajibanmu nyingkirke prajurit kae ratu inggih mesti nggawa patih mesinipun mekaten nah patihe mungsuhe kowe ratune mungsuhe aku mekaten sinuwun wis ben tak ikhlasake patihku nglabuhi katresnan tre oh inggih ngestakaken dawuh ning kinten-kinten menapa Gusti kula saged napaki kridhanipun Prabu Belgedwelbeh ya mbah lho kok ya mbah menika dos pundi wong perang ki anane mung werna loro kok mati apa mukti nek mukti ya menang nek mati ya wis berarti kalah modar ngono wae hitungane wong perang ngono kuwi te rasa dadak hitungan sing werna-werna jlimet-jlimet menang apa kalah ngono wae ning panjenengan saged ngukur dhateng kegiatan panjenengan piyambak nek ketoke lho teh ketoke inggih ketoke aku kalah lho kok panjenengan saged ngendika ngeten ha gedhe kono gagah kono gek kono iki jangkae ya mbah aku mung semene jangkae ning kula pitados paduka Gusti kula Prabu Patokol Baworsari saged unggul juritipun wis pokoke anggere tok dongake inggih nek nganti aku kalah ya berarti aku kudu mati sebabipun ora kelakon dhaup karo Bathari Sri mekaten nek aku menang berarti wis dadi nasibku pancen kudu nyanding wong ayu teh oh inggih ngestakaken dawuh tumenggong wah jan wis le jujur ki jujur le demenake ki demenake ning le antukan kuwi lho anggere entuk rada nggon kepenak kok merem wis jan payah tenan jawelke teh inggih staken dawuh Kiai Tumenggung wah waduh wonten dawuh sinuwun ki mau Prabu Belgedwelbeh tekan kene lho napa wonten tamu waduh le turu wis ket mau kae cah wis payah iki
jenenge Prabu Belgedwelbe bakal ngrebut Dewi Sri. Kowe nganu ya tak utus ya. Oh nggih, ngestaken dawuh dipun utus menapa? Metu njaba prajurit diketapke. Oh nggih. Pilihana sing tuwa-tuwa. Oh nggih. Lho kok malah sing sepuh-sepuh. Sing enom-enom kok dienggo nganu jenenge supaya iso neruske perjuangane sing tuwa. Oh nggih, nggih. Sing tuwa-tuwa wae dadi mati ora patek kelangan. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Sing wis tuwa-tuwa cekeli gaman, cekeli tumbak kon maju perang. Nanging mangke menawi kawon ora apa-apa, wis ora masalah. Nek ra isih duwe nom-enom. Inggih, ngestaken dawuh. Pokoke sing tuwa disingkirke. Inggih, ngestaken dawuh. Ganti sing enom. Inggih. Menapa sampun dados dawuh Paduka badhe kula istokaken. Lah iya. Nek wong perang kok sing dijokke sing enom-enom ki goblok. Kuwi tegese ora ngerti strategi perang. Oh, ngaten. Sing dijokke kudu sing tuwa-tuwa dadi upama mati kabeh kuwi sik duwe nom-noman iso dienggo teruske perjuangane sik tuwa. Perang kok sing dijokke sing nom-nom nek sing enom mati sing tuwa karis delet mati kabeh terus sepi. Inggih. Nah ta? Ikine dienggo. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sing sepuh-sepuh, sing tuwa-tuwa ngestaken dawuh. Pate wonten dawuh. Dibubarke sing padha seba, non ngestaken dawuh. Apa kowe melu aku dela mlebu kedaton Grika Dasar? Kersanipun Kembul Landrawina karo panjenengan ingsun kowe tak naik kanugrahan. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iki beda karo biasane lho, Te. Oh nggih. Biasane anggere bubaran rak ming jenang to? Inggih. Iki engko bakmi. Oh inggih, ngaten. Wis aja kuwatir. Inggih. Wis tenan yakin. Biasanipun wonten pundi-pundi menawi sinuwun jejer menika bubaranipun namung jenang krecek pol. Heeh. Inggih. Ki engko bakmi aja kuwatir. Engko nek ora bakmi Kiryadi tutuki. Oh inggih, ngestaken. Inggih. Ngestaken dawuh Paduka Gusti kula lajeng kepareng matal pasilane tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ingsun kondur ngedaton. Nun ngestaken dawuh. Pengrawit komplit to, Teh? Nggih, komplit sinuwun. Kon muni gending. Oh inggih. Ngiringi aku le kondur ngedaton. Oh inggih, ngestaken dawuh. Menapa pekaramanipun Gusti kula menapa Sinom Parijata? Kekunonen. Oh inggih, inggih. Lah menapa Asmarandana? Ora seneng Asmarandana aku. Inggih, pangkur. Alah gampang kowe. Menapa sinum keparengipun badhe nyekar menapa kanca-kanca pradonga negari Grika Dasar sampun samapta ing gati sawijining diri. Dalan anyar. Oh nggih. Nek dalan anyar rum dadi ya dalan lawas lah ora apa-apa, pokoke sakanane. Anyar po lawas ngrasane padha wae kok, Dik. Inggih diwaca. Wis dalan anyar po dalan lawas terserah lah. Inggih. Ngestaken dawuh menika nanging kanca-kanca mboten saged. Wah, jan karawitan kuno. Inggih. Dalan anyar kok ora iso keklasiken. Inggih, inggih. Nanging wonten negari menika mboten praja mboten dipun parangaken mawi ingkang dumbyeng-dumbyeng. Waduh. Inggih. Sing gayeng apa ya, Teh? Manut kanca-kanca kemawon. Wah, manut kanca-kanca ki boros ya, Teh. Penjalukane werna-werna. Manut panjenengan kemawon. Wis pokoke dibudalake terserah arep nganggo iringan apa, mongso borong. Oh nggih, ngestaken. Sing penting gumyak, kompak lan semarak. Ih, ngestaken dawuh. Wis mongso borong. Aku arep budal jejeran, Teh. Oh nggih, ngestaken dawuh. Saweko Trisampati Anata prajurit baris nyawiciku marang kangen tekad pindo alun samudra adiumbe
Patih Bayu Kinara wonten balane kadhawuh diweji. Nyata apa kang dadi sowanku ngersaning Sang Prabu Pathokol Bawarsari ora tinampa kanthi ati ingkang legawa. Tegesipun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten. Jebul Prabu Pathokol Bawarsari sedyane tanpa beda kaya dene Prabu Belkedwelbe. Mekaten sinuwun. Mula kowe kabeh ketapake para wadyabala. Nek pancen Prabu Pathokol Bawarsari ora gelem maringake niwang pikulun Bathari Sri, tak boyong marang negara ing Ngloji Tengara, kowe ketapke para wadyabala negara ing Giri Kadasar dadekke sungsang bawana balik. Prasta dawatu kewarang nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Bayu Kinara nun istakaken dak sapa ngaglah kaya ndo mentang kaya gendhewa. Pepatih Giri Kadasar, Patih Rumaksa Praja kuwi sapa? Patih Ngloji Tengara. Patih Bayu Kinara. Ayo paringake apa ora wujuding Iwang Pikulun Bathari Sri bakal tak boyo marang negara ing Ngloji Tengara. Dawuh timbalan Sun Prabu Pathokol Bawarsari sapa ingkang bakal mboyong marang Bathari Sri ing muslenggahane negara ing Giri Kadasar. Watone iso nyempal bau kiwa tengening Patih Rumaksa Praja keduga mboyong Bathari Sri. Walah dalah. Wani haraku sing tawedene apamu? Ora minggat saka arep aku tak tebak dadamu ning marganing patimu Singalena prapting lalis Patih Bayu Kinara.
awur-awur wong giri Kadasar ayo sapa sing minangka dadi cucuk ing Senopati kudu tekaning pati rasah kokehan bebangal ayo iki tumenggung kekeseting Sinuhun Prabu Patokol Bawarsari aku tumenggung Baron Skeber kowe sapa takon karo aku pangreksa praja tumenggung pangkatku Panigas Jangga. Panigas Jangga. Ayo matna sastra jendramu ateken aji jaya kawijayanmu. Kowe mungsuh aku entuk mungsuh lakon tibantangan kene marganing pati. Ayo jajali le. Ora apa-apa. Sastra jendramu aja lawaran le oh mati bodar le tendang we lawong giri Kadasar pancen digdaya tenan prajuritku ngendelong prajurit Sangla Jitengara lah kok bubar sar-saran nungsangku yang numbuk bentus ya ayo sapa sing ketok mungsuh Prabu Belgedwel tak grayang ora lebur tumpur tanpa dadi aja diundang Narendra Ngla Jitengara leganing atiku Tumenggung kowe inggih Sinuhun tak wis padake bombong atiku prajurit Ngla Jitengara iso mundur kabeh bubar sar-saran mungsuh prajurit Giri Kadasar kok mundur ngapa ngaturaken ketiwasan Sinuhun lho ketiwasan piye ing majeng wonten ing pabaratan Sinuhun Prabu Ngla Jitengara inggih menika Prabu Belgedwel kula nyobi mapakaken jebul kadidayanipun ngedapi-dapi piye kula dipun grayang mboten saged nglawat kula semanggaken wah lah wis keparat gugu karepe dhewe panos maning jajaran dokon piasak landhean gong tumenggung Ratu Ngla Jitengara nek dudu Prabu Patokol Bawarsari Pungsi ora bakal limbang kadegayane
saisaku kok cerewet. Prabu Patokol Bawor Saring. Ah, kowe Prabu Bel Kedhuel Bek. Wis cetha kowe gawe geger negara ing Giri Kadasar. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja prajurit cilik-cilik sing tok undurke. Jejonggole negara Giri Kadasar Prabu Patokol Bawor Sari Sirnakna. Tumungkula Bapa Ngakasa Ibu Pertiwi. Grayang awakmu tinjung akhirat kowe. Piye? Grayang awakmu tinjung akhirat. Lena pangendamu lak demek, dadamu lak jemblong tekan geger. Wah. Apa iya? Mbok menawa. Ya membangane ra omong kok. Kaya apa aku sing tekaning pati. Ayo dijajal. Tiban tangan kene marganing patimu. Wah, lena pangendamu sikat modal. Iki marganing patimu. Ya. Apa. Ngopo? Emoh aku nek kaya wong liya-liyane nganggo srepek kuno. Nganggo iringan sing apik ratu-ratu gelut emeng tundang tak nung jolela jolali. Lali ya ben ora ya ben. Lah nganggo apa? Yo nganggo gending ora mung ketok kaya wong cepete-cepete le gelut. Ki ratu peng-pengan kabeh. Nganggo apa? Manut. Kedep tasma ora cocok. Ora cocok selendang biru kok nggo gelut ora. Yo nganggo apa terserah kowe. Wingi dolan ora pas. Iki kerengan kok wingi dolan endi? Nganggo gandul ya kena gendel ya kena terserah kowe manut. Yo gandul sing endi? Sing pelok. Sing anyar. Waduh. Karang aku iki. Waduh. Wadak kemen ketok raja ora mung cepete. Yo manut aku. Wah, tiban gandul siramu mencolot nyawamu parat kowe.
Prabu Patokol Bawarsari taunana windana nek kowe isih seneng karo Bathari Sri ora bakal tak encolke gelut kaya ngene iki mbok tekan pirang-pirang dina tak lakoni yo tak lakoni mati iya wes Amit pasan kali mantap tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuwang Gusti kula ingkang abdi pun Lindhu Yaksa keparang jumadung dawuh dene wiwit enjing kala wau ngantos Sanghyang Surya manjer wonten tengahipun paduka dereng kepareng amedhar pangandikan Diwaji menapa ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih kepareng kula jumadung dawuh sinuwun Lindhu Yaksa kula wonten timbalan ngadhawuh babar pisan jeneng ingsun ora ngrembug babakan negara ing Rancang Gribik merga wis dadi kewajibanmu minangka dadi lidah sinambunging nalendra ing Rancang Gribik Prabu Pandhu Bergola supaya mranata marang tata rakiting praja ing Rancang Gribik nun ngestaken dawuh nanging sing narembug bengi iki utawa ri kelungguhan samengko iki ora keliya kejaba mung nggonku nampa sasmitaning Jawata lho Gusti kula nampa sasmitaning dewa pancen mengkono sasmita menapa ing sampun tinampi dening Gusti kula Prabu Pandhu Bergola ora liya kejaba saya kuncara nggonku dadi nalendra ing Rancang Gribik njayeng bawana Nyakrawati mbau denda inggih yen to dina samengko aku bisa mboyong marang Hyang Pikulun Bathari Sri rawuh ana ing negara Rancang Gribik saora-orane ngemongi marang Sangya para kawula dasih negara ing Rancang Gribik nah kamangka dawuh ngendikaning Sasmita ingkang wis dak tampa nalika semana ora mengkok supaya momong marang negara Rancang Gribik nanging ingkang luwih wigati yen to panjenengan ingsun bisa nggarwa marang Dewi Sri kang mangkono ora bakal keliya katentreman lan karaharjan negara ing Rancang Gribik merga tan wurunga apa panjenengan ingsun bisa nggarwa marang Bathari Sri tan wurunga negara iki sarta Bathari Sri ora bakal loncat saka negara ing Rancang Gribik mekaten Diwaji ning bingung rasaku susah pikirku sabab menapa dene jengandika bingung jengandika susah merga adoh parane nggonku bakal mboyong marang Bathari Sri menawi menika tetela sampun dados gegayuhan paduka sinuwun Prabu sampun ngantos jengandika menika mawas babagan tebih lan botenipun lenggahing Bathari Sri nanging langkung prayogi saged dinten sakmangke jengandika mboyong dhateng Bathari Sri upama kowe tak kongkon tan wurunga mindho gawe nun dawing Jawata ingkang dak tampa Bathari Sri dina samengko mapan ana negara Giri Kadasar mula wektu dina iki jeneng ingsun ngawe marang Suman Mupati Lindhu Yaksa ingkang wigati bakal ndak kanthi budal lumarep ana negara Giri Kadasar sowan ngersani Sang Prabu Patokol Bawarsari nek pancen dikeparengake bakal nyuwun Bathari Sri nanging upama dene ora monggo iki wis dadi sasmitaning dewa upama tak tekati ngono piye te dipun tekati tegesipun kados pundi yen tak jaluk sarana becik ora diparingake ya tak jaluk sarana adu atos sing balung uleting kulit sisan modi ketrimaning uripku apa kira-kira Prabu Pandhu Bergola kuwi kuwagang lan bisa ngasurake kridaning Prabu Patokol Bawarsari Patih Lindhu Yaksa Putra Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta mekaten Diwaji menawi tetela mekaten jumbo kalian prasetyaning manah kula
menawi paduka Gusti kula nggadahi gegayuhan kula ingkang kedah saged minangkani menawi dados dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Jumbo kaliyan pangandika paduka menawi Prabu Pathokol Bawarsari boten ngemarangaken Hyang Bathari Sri kaboyong wonten ing rancang gribik. Ladala. Sepinten bangginipun tiyang tir Giri Kadasar. Kula boten badhe wang-wang nyawang jembaring dodo miwah kathah ing perjurit Senopati negaring Giri Kadasar. Nedya kula biyuki Bathang Sayuta menawi boten kepareng boyong kalan Bathari Sri. Bagus, bagus. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Nun mekaten. Mula kang saka kuwi ayo budal sajul-jul lumarep ana ing negara Giri Kadasar sewawi diwaji kula dherekaken. Ketam nomor wadyabala sacukupe. Aja nganti yen kakean aja nganti krowat yen kesithik aja nganti kurang ya Teh. Nun ngestakaken dawuh. Menawi kula mekaten lajeng pangkat jengandika benjang menapa ya dina iki kok dibudalake aku kembangan nitih titian dalem. Sira ngetutke sak wadyabala tut muntat tindake panjenenganipun Prabu Pandhu Berkala sewawi diwaji kula dherekaken sinuwun Kakang Semar. Kula ndara nala garing Petra apa dene Bagong dalem den wonten timbalan dus. Wonten dawuh ndara. Ora nyono babar pisan yen to kedaton ing negara Ngamarta. Wektu dina iki koncatan yoni Kakang. Napa sing dadi sebabe Den? Akeh para kawula kang nandhang kekurangan, kurang sandang, kurang pangan. Wekasan dadekake geger sangya para kawula padha nungsang puyang numbuk bentus. Ngudel bingung lakuning para kawula. Bareng panjenenganing Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma paring dawuh yen to sayektine mundi dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yen to Koko Prabu Indrawati paring dawuh wektu dina iki Ngamarta koncatan Hyang Pikulun Bathari Sri minangka dadi dewaning buga kang lenggah ana ing negara Ngamarta. Kakang mula kang sangku yen to nganti kesuwen tindaking Hyang Pikulun Bathari Sri ora kepareng lenggah ana ing praja Ngamarta saka pangrasaning Arjuna kaya bakal ana rubeding itu manduk marang praja Ngamarta. Kakang Semar Permara mangos myong ambrang kati karonaning kaswase yen neng marga memalatung dosang Wisnu Kanda Astrat Maja lengleng lalu mangulati mula dawing Koko Prabu Ndrawati terwaca lamun aku kinen sumusul marang Kakang Semar Badranaya supaya prawuh ana ing praja Ngamarta. Kakang Semar ora ana ing bisa madhangi kanan negara Marta kejaba mung Kakang Nayantaka mula anakmu jeneng Keri Ayututna laku jantraning Arjuna. Kakang wah jan wis geger negara ing Giri Kadasar ora pangling kae sinuwun Prabu Pathokol Bawarsari kok ruget karo Nalendra gedhe dhuwur. Mongko nek aku ora iso adu arep karo Sinuwun Prabu Pathokol Bawarsari tangeh iso kelakone mboyong Hyang Pikulun Bathari Sri. Tak pisahe ayo rembugan sing apik-apik tuwa-tuwa to do gelut ki goleki apa. Ayo. Wes larang ayo.
ora gelem nyorenuk migading iki sapa iki? Aku Ratu Ngloji Tengara, jejuluk Prabu Belgedwelbeh. Kowe sapa? Tepungke. Ratu ngrancang gripik Prabu Pandhu Bergala. Aku nganti gelut karo Prabu Patokol Bawarsari lho. Apa wis tepung karo Prabu Patokol Bawarsari? Wah, Sumitra suwe. Nyambung pas duluran wis suwe. Perkarane apa kok dadi geger ditonton kamula gelut kawit mau sore tekan esuk ora rampung? Aku pengen boyong Iwang Mikulun Bathari Sri. Ana ing negara ing Ngloji Tengara momong marang kawulaku yen perlu bakal tak wengku garwa. Monggo Prabu Patokol Bawarsari ora ngeparengake. Mula dadi dredah bengi iki taunana windanana nek Prabu Patokol Bawarsari ora kepareng maringake Iwang Mikulun Bathari Sri. Woh. Cara piye mati tak wujute? Sabar, sabar, ora kena kaya ngono kuwi sing apik. Sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Prabu Pandhu Bergala iki ngapa tekan kene misah nggonku gelut aja mbok pisah. Nek urung ngejur-jur kuwandaning Prabu Belgedwelbeh ora lega rasane atiku. Ngene, aja tok terus padha bentak sirah. Sampeyan kepingin garwa Dewi Sri Bathari Sri ha ta? Pancen wong dasare manggon ning negaraku. Sinuwun Prabu Belgedwelbeh ya kepengin garwa Bathari Sri, mestine ngono. Kowe do tak kandhani. Prabu Pandhu Bergala tekan negara ngegasar kene ya kepengin garwa Dewi Sri. Ning aja padha lara ati, aja padha serik, aja padha runtik atine. Sing kawogan nampa lan nampik kuwi ming Bathari Sri. Mula ayo lenggah Iwang Mikulun Bathari Sri disowani bareng-bareng. Diaturake apa wigatine, apa pancen milih aku, apa pancen milih Prabu Belgedwelbeh, apa pancen milih Prabu Patokol Bawarsari. Sing bakal mengku garwa Bathari Sri. Sapa sing dipilih dening Iwang Mikulun Bathari Sri ora kena serik. Sing ora dipilih ora kena mangkel, sing dipilih ora kena umuk, kabeh kudu nampa. Hah, ngono kuwi malah cocok aku. Sinuwun Prabu Belgedwelbeh piye? Aku ya mathuk. Nek aku sing dipilih sampeyan karo Prabu Patokol ora kena serik. Semono aku nek aku sing dipilih. Sampeyan karo Prabu Patokol Bawarsari ora kena serik. Nek aku sing dipilih sampeyan ora kena serik. Ayo, sinuwun leboni Taman Negara Giri Kadasar. Yo, tak derekke. Nuwun amit pasang Kalimantabit tinebene nglodoni Demawaing Tawang Tuwang. Pukulun dipun tepangaken kula menika nalindra ngrancang gripik Prabu Pandhu Bergala menika sinuwun Prabu Belgedwelbeh kaliyan sinuwun Prabu Patokol Bawarsari ingkang lenggah wonten ing Giri Kadasar ingkang sakmangke dipun mongi dening sinuwun Pukulun Bathari Sri. Sowan kula tetiga menika namung badhe ngaturaken pangajaping manah kula. Pukulun kula atur nyawang dhateng jasad kula. Kula menika nadyan awon tanpa warni, kula menika nalindra ngayomi sagung para kawula dasih negari ngrancang gripik. Mila dinten samangke pulun latri lenggah wonten negari ngrancang gripik, agengipun menawi kersa lan wonten mulunging penggalih utawi cocok lan mathuk kaliyan kula badhe winengku garwa ingkang abdipun Pandhu Bergala. Kula nadyan kula ugi semanten boten benten kan kersanipun Sanata Prabu Pandhu Bergala. Menawi jengandika pulun lenggah wonten ing negari Ngloji Tengara, babar pisan bakal kula sengkaken ngalubur minangka garwa Prameswari wonten negari Ngloji Tengara. Pulun kula ugi mboten benten kalian pengendikanipun nalindra kekalih Prabu Pandhu Bergala lan Prabu Belgedwelbeh. Kula sing lenggah dampar keprabuan ing Giri Kadasar Prabu Patokol Bawarsari. Pulun gandeng panjenengan sampun lenggah wonten ing mriki, mila kersa mboten kersa panjenengan kedah winengku garwa Prabu Patokol Bawarsari. Mukti ngawibawa wonten negari Giri Kadasar. Menggah menika ujubipun sowanipun alindra tetiga wonten sanipun Paduka Iwang Mikulun Bathari Sri. Oncat sang Bathari Sri wau. Waduh. Waduh wis.
padha mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula war pancriting turangga esti waduh wah kok malah mabur Sinuwun Prabu Belkedwel beh piye Sinuwun Prabu Pandhu Bergula lah kok dadi malah ngoncati negara Ngrika Dasar wah wis kacau iki wis malah rasida tentrem negaraku dioyak wae dioyak tekan ngendi papan Maliyang Iwang Pikulun Bathari Sri ngambah Dirgantara dadosaken geger kang samya mulat papan-papan ingkang linangkungan dening Iwang Pikulun Bathari Sri satemah tetukulan saged subur ijo raya-raya tanpa beda kaya sinirambun ing mancien jagat lampahing Iwang Pikulun Bathari Sri kondur marang negari Ngamarta Koko Prabu wonten dawuh Yayi mboten nginten babar pisan bilih sarawuhipun Kakang Semar Badranaya wonten praja Ngamarta sadaya sampun ketingal tumata Koko Prabu menika mertandakaken bilih nadyan Kyai Semar menika derajate ngaceplik nanging satuhu migunani tumraping negari Ngamarta minggahipun tumrap para Pandhawa Kakang Semar kula ora ngira babar pisan lah kok gedhe dayaning Kyai Nayantaka kanan Ngamarta ingkang sekawit ora karo-karuan bali tentrem Den niki kok mboten saking kula ning pancen saka pandungane ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun negari Ngamarta kuncatan yoni wekasan dinten sak mangke napa sing mangkersake lan dipun suwun ngersaning Gusti sampun saged kasembadan ketitik sedaya sampun sami tumata bilih Iwang Pikulun Bathari Sri sampun kondur wonten negari Ngamarta sinuwun lho apa bener mengkono Kakah pitados to kalih kula sarateng pandam sumula hamadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sangdya manah hengkung dereng ngantos panipesami balacana kasaru pelajaripun milah petruk kantong bolong sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung mono kawan petruk melayu-melayu eneng opo moro gagi matura sewu-sewu kalapatanipun diagung mangaksama sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma dinten mangke ngaturaken ketiwasan bilih Jawi wonten Alendra 3 ing sami nguwuh-uwuh nantang dhateng para Pandhawa kinen ngunduraken Bathari Sri wonten pangaosipun para Nalendra 3 menika kala wau sinuwun Werkudara Arjuna Jakaya bocah cilik Yayi sapa iki takon ngarwaku Raden Arjuna kowe sapa Nalendra ngloji tengara Prabu Belkedwel beh ayo Iwang Pikulun Bathari Sri oncat manjing negara Ngamarta ora gelem bali aku tak bedah negara Ngamarta iki merganing patimu
lakon karo aku Prabu Pandhu Berkula. Wah, kaya wis tau weruh. Ngarang. Weruh ya baru malam ini kok. Anggepe kaya Wah, minggat. jaluk Bathara Sri minggat mati tenan. Ya. Pripun Ndara? Kakang Semar. Anak-anakmu ra ijik komplit to. Tesih, pripun? Sing raman negara Ngamarta bareng tak wis padake. Lah kok wujude padha karo anak-anakmu ya mung nganggo sandangan ratu Kakang. Napa nggih? Iya pancen mengkono ya Semar. Wah, mengko gek gaweanmu Sanes-sanes kula ora tau gawe napa-napa. gawe ra tau dadi. Ha kok kon gawe niku pripun? Wah, mongso boronga Nggih, kula tontone riyen, Den. Oi. Bila pancen bener. Ora kaya. Lah kok dadi ratu kok mirip anak-anakku. Iki mungsuhe ya kudu anak-anake Nala Gareng Petruk, Bagong, Kembar. Kowe mrene ya. Karepku ki nyambut gawe ki ya ngono kuwi lho, Truk. Cucuk. Lah kok keset-kesetan ya. Digawe gayeng. Iya. Tole. Kraman Ngamarta dapure padha kowe kabeh. Ayo. Dipampake kowe ora iso ngalahke ratu-ratu sing ngamuk kae dudu anake Semar. Slika ngestaken dawuh. Padha ngene kok. Ming matane luwih gedhe kono. Matamu kowe. Sapenake dhewe. Ayo, kowe arep ngapa kowe? Prabu Pandhu Berkula. Pandhu Berkula apane? Sopo iki wel kok kaya ngedep kaca ning sandangane kok ming apik kono Prabu Belgeduel beh tungkak kowe
kuwi nek yaene ki ngantuk padha karo aku ya ngantuk. Wis. Sapa iki? Prabu Patokol Bawor. Wah, makon Patokol wah mati. Saka ramene nggih nyoprang ora ming pono kawaning sami campuh Bitutama alok Bendolawati nanging ugi iringanipun Babaris Pating Prabu Pandu Bergolo Prabu Bel Gedhuel Beh nenggih Prabu Patokol Baworsari babar jatring wujud nenggih para-para kawan kelurahan Logaring Petruk miwah Kelurahan Bagong iki Tru? Piye iki, Gong? Waduh, berarti iki semengi gara-garane pindho iki. Ayo ora kok gara-gara kok pindho ora. Tru, Gong, Bapak ora tekan-tekan kene iki. Lar ngerampungi piye iki? Larak tenan to. Anak-anakane bae ngaing sebenarnya. Kowe kok dadi ratu barang? Ayo minggu genepi cerita kok, Pak. Nek jane ya ora kepengin dadi ratu, aning kepengin ngerti-ngerti ki aku mlaku nang pinggiran terus nganggo sandangan ratu terus dadi ratu. Ha iki sapa iki? Bojoku. Bojone kok kon nyambut gawe. Ayo nek aku tok ya pemasukane kurang ya Pak Karangancang. Lha kudu bojoku barang kudu melu nyambut gawe. Ayo wis. Gek ndang ayo reng kowe nak ger kayu ganti. Kowe ingin ngesnaken dawuh ki lho ra. Wah, mula kok ora teko gayeng nek gara-gara kok mulane wis ora ngerti ra di bahan dagelan kok kowe dadi kana bali inggih. Ana wis kana. Aku ki biasa nyayang karo bojoku terus ayo. Ngomong-ngomong ki tak cium dhisik kok ayo. Ayo ganti. Inggih ki lurah. Kira ming saka petelku to, inggih. Ayo gawe. Iki nek. Aku karo pusakaku ya tak ambung. Pas saking senenge ro. Ayo kowe arep ganti ora? Bae tak ajar kowe. Ayo no lah piye nek ora ganti aku kudu ganti, ndanggo panakawane dobel. Ayo. Sayangku ayo ganti. Angge ngestaken dawuh. Kuwi awakmu tok kunir apa piye? Kok ora jamaah-jamaah wis kono kondur. Sayang sik. Anggere ngambung kok rai kolu. Saking tresnaku, aku iki nek ngambung sak ndase kolu malah. Ora mung raine. Nekat e kowe iki. Nyuwun pamit. Ya kana sing ati-ati kana. Thank you.
sing modho dadi ratu kuwi dikancani sapa? Patih. Ya Patih, apa Patih? Patihmu do grudukan rene kayo ditanggulangi aku moh nek Ngamarta geger. Oh iya, Pak. Kancane sapa gong kowe? Ah salen kowe. Inggih ora sampun paripurna wis. Ingin ngestaken dawuh. Sapa iku gong? Anoman lho. Yapil Anoman. Anoman. Udu ndeng Antasena ndeng lali aku. Oh, Ndara Antasena to. Ayo gek salen Den. Iya, Bagong. Wah, kowe iki salen ora ajak-ajak. Diwasleku mempeng dadi patih. Wis, kondur menyang ngrandu belang. Ngrandu gumbala. Iya, tak bali ya, Gong. Bayu Kinaroi jenenge Anoman, ayo salin. Inggih Ki Lurah. Sampun paripurna wis. Kancak-kancak ayo, guys. Selatan. Inggih ngestaken dak. Kula ajengan ki mawon Lurah. Oh iya. Ora tak omongan terusan Bali ora. Woi lah dalah. Pateku iki. Menapa sampun pikantuk Dewi Sri? Wis kowe rasah jigo pekewu saiki salin. Oh inggih ngestaken dawuh. Samenika, salin wujudmu sing saknyatane. Oh inggih ngestaken dawuh. Sampun paripurna wis. Kula malih sinten? Nah sakarepmu kowe mau dadi sapa kok? Malih sapa ora? Ora Ndara Wisanggeni to? Inggih. Cepake kok Antarja Wisanggeni. Senengane bebeda karo sing jugoke wayang. Ya ben nyambut gawe sarep bali ning Lampung kok wis men. Nala Gareng nggih, Dara. Nyuwun pangapunten nggih, Den. Ora dadi ngopo aku tak bali ngono lho, nggih. Ajeng napa nek mboten bali, Bang? Iya. Ning Drepsila Geni angke napa teng warung rumah makan Padang kaya. Pun gek kuntur ika. Iya. Niki lakone pus paripurna. Iya Nala Gareng syukur perkara apa? Syukur ora. Aku tak bali ngono kae. Nggih, kowe iki niate arep do ngopo? Talon karo udut. Karo ngenten.